kautaman Gus. Kiai Semar Badranaya, aku rumangsa nyangga dosa gedhe anggonku dadi satriyaning bangsa muspra tanpa guna. Ripalungguhan iki Ngamarta sing kawentar tentrem kahanane malih dadi tintrim. Ngamarta biyen negara sing kondhang ning saiki kahanane malah kebak ing rasa panandhang. Kiai Semar, yen para kawula, para among tani padha nangis, padha jerit rereongan, iki dudu salahe sapa-sapa, nanging iki lupute para sentana praja ya kalebu Werkudara. Kowe tutura Kakang Semar Badranaya.